算了，估计。哈哈哈哈哈Bupati mah ki lembahmu mbiyen Bupati mah. Yen, buka videoku. Video yang baru. Ngetos aja nih, Mas. Ngetos aja. Ah, sih.
Hah? Masih susu. Ini udah buat ya, udah buat. Karena ya cah TK. Orang metu lah. Jam piro iki? Jam 4 tok. Behane aku ning kene wis rene. Orang lah iku. Uduk, cah kuwi lho sing Mbak Rene paling. Minta kok. Ya saya wis dhek rene. Cha bebe. Ni kon cha bebe. Ni chao ma ni ke pia. Oke aku. Chao ma ni ke pia. Pia tua. Mihun wo pang la jiao ni. Da ge na dou dun na mo hao bu ge ma ta. Da, ta hen tao yan. Wo hen tao yan. Ni hen tao yan, zhi dao ma? Hen tao yan. Panganan e babi. Ngono ke malah nyeblei. Han tao yin. Tamane sepi, guys. Sepi kayak kuburan. Kuburane kan waya disirami sel lan nyapu, Mbok De. Ben yo bledok. Kono yo nek banyu. Endi nek banyu? Koe. Donekne kan nek banyu. Nyirami tanamane.有啊，现在几点？我手机就在里面边呢。在哪里？我的手机在里面边呢。那个第七。你给我看那老外给，熊阿妞的。你给我。啊。两个。Lunggo guys, saya melakukan mani. Kak Lisman jam 4 loh. Kalau ini bapak ngantuk, ayo pergi ya. Hawanya penak, nggak begitu panas. Ngombe susu saya.
susu. Mas jauh susu, jauh susu. Ni ya. Susu susu. Ni ya. Susu 根本不来。四叔还在的时候，他还会来这边一下。现在根本五叔也不来了呀。他老得过了，有你。Enggak apa? Terigu karo anu jare bojoku. Terkanji. Banyu panas apa banyu nyubanya adem? Oleh panas dah tadi. Tak oleh panas. Siapa sing ngisi? Hah? Kan tak tahu dari. Tak tahu teko bojoku ndi. Oh. Ya bojoku pinter. Bojoku goreng apa goreng? Giling bakso. Oh. Ya enak yur garek adonane bakso cepungno tahu iku kok dadi. Malah enak. Enak sama sama. Ya sama-sama. Kau tari. Kau tari. Kau tari. Kau tari. Kau wah, linggo lah gelem linggo nganyur ae. Lagi ngerumpi guys. Pantes gak keluar kemarin tuh. Pantes gak keluar kemarin. Berangkat dari jam 10 pagi sampai jam 10 malam. Sampai kesiangan gak tahu. Capean. Libur ya kamu? Hah? Libur. Kamu semua karo mbak. Enggak, sama itu semuanya. Ngeri ge. Karo ge wong bagus ge. Kalimantan tapi uripe. KTP-ne ilang pisan ra iso muleh. Kuwe. Ora ngos wae aku. Lah kok iso ilang? Dicolong wong. Sak dompete sak HP-ne kabeh. Iya Pak, bojoku kaya ngono. Ning waktu ning Makassar. Ning kapal padahal cuman kapale pas sandar-sandar ngene iku jejer-jejer ngene iku. Abe kali ya malah kapal merongos kowe aku ngono. Tuku HP-ne. Tuku HP rata yang rasa tuku HP aku. HP-ku saobrok. HP-mu lah HP-mu. Ya wes tuku aku. Wes kok kerja. Wes kerja ya. Heeh. Wes iki tok. Cici. Engko mulai proses meneh. Ya ngono iki trik. Ya kok njaluk dhewe SMA. Sing dia adik cilik nek kelas piro? Kelas berangkang. Kelas berangkang. Toh. Kelas berangkat. Yo kan nek teko-teko nang jagongan nek sing kelas 1, nek sing kelas 5, nek adekmu kelas pira sih kelas berangkat lho dadi go nyukap arek-arek. Kelas cilik kas maksud e iki
kebobolan lah ibu e. Anak sudah gede. SMA ah rotiku urung mambu kok tak pok anong tak tugeli godhoke gula wis santen iki bongkok lho Yun bongkok roti Yun wis santen ngono enak iya godhok mesti ora wis santen enak nek kokas tapi piye nambrang dino karo mbokku ke rotimu ke mambu mboh jamur apa iso jamur mbok salah tak delok ro mbok terus satu lho arah demok-demok ah males jane yo ora akeh mek karek piro ngono lho mek ani pas tuku kae godhok karo gula. Ya, alah ring karo mbok kowe dipecah. Kayu manis gitu. Tetuk. Tetuk gedang ya enak. Nek poso ning omah makku mesti wis tetuk iku. Digodhok ta wae, yes. Godhok. Oh, alah ring karo mbok kowe arep aku wis dipecah. Anu ya gak tau mananas. Tapi yo gatel lah. Gatel. Lek wong kene lek ngancik nanas aja sampe kena banyu, lek kena banyu gatel. Ini mana mungkin kan enggak diumbah nanas Yun. Tadinya kena banyak gatal anjay ini. Aku mulanya enggak mana mana nanas ini digatal ini. Ini显示几分钟啊? Mayo, pecetok. Mainakan dah. Masa ngocin ini cendok. Ah. Wah, ini pai kue ayo. Wah, ini nanas ini. Ini pai kue apa? Yo, ini pai kue ayo. Ini yang cendok. Ini yang tau sao cendok. 我要五千块。千块。哈哈哈哈哈哈哈哈！买你个逼！叫买你个逼！你买什么？这是一百块。好的。对。我们喂药。sing ijo kuwi wayahe. Selah ya. Ya Allah. 100 guys, gitu ku es kok guys, rezeki guys iki lho. Keme wong bagus. Pinggir rembong. Ya niku yo. Keme wong bagus pinggir rembong kuwi tulisane I baik kowe iki lho. Jamiro yen, wis delok urung? Papa 10. Hah, wisan? Mulai aku. Nuh, wis cilok guys ya.